Mbok De. Ibu. Mangga jaket abumu. So, sa. Ayo Mas. Sing duwe palmerah. Bosku cari pesing Bang Paiman. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mong tak anti-anti aku ora bakal mong seliramu papu janeng ati sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepecut tresno nanging atiku kok gawe gelo. Iki sing diabsen penake sapa ya Mas? Mas Agus. Dalem. Iki sing diabsen sapa penake? Kono nek ora sing diabsen. Bejo. Mas Bejo, juragane Bejo. Pakde Bejo. Sponsor utama. Iya, ini Mbak Epa udah di sini loh, tak ajak ke sini loh Mbak Bejo. Oh, lagi ngitung duit. Oh ya, bacotke yo Gil. Heeh. Apa ya? Ning opo seliramu? Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Wong ayu sing tak tresnani ning wengi mung tak anti-anti aku ora bakal lali De Bejo, wong sliramu papo jandeng ati Rias Evani Ratnasari profesional kaya tanpa dosa Pakde Bejo atiku garata-rata Evani Ratnasari nyuwun ngapura biji mana Pakde Bejo ngendi ndi sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepecut tresno nanging atiku kok gawe ora. Wah, sik nik obat. Ya, Nduk. ah tekno Mas ning opo slira ego Kene, Nduk. kaya tanpa dosa atiku garata-rata kagustiku nyuwun ngapura
ya ndul. Ho ha ho. Ho ha ho. Eva. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lambe yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa ngrontoke jantungku. Bukil dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Halo lu. Spesial ngagem keluarga besar saking pesing koneng apa pesing Plogar Pak? Plogar iki. Oh. Matur sembah nolo Pak. Ayo jajan yang ra kecor jajan. Manis ragil pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya bisa ngrontoke jantungku. Kono memang lidah mas tidak bertuah padahal bersilat kuwi watake wong lanang. Matur sembah nuwun Pak Adekku.
desa dik jebul ora ketemu waduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku wis ana kandhang Baci, mangga mriki Bu. Lajebul late kusa kusu ulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku wis ana kandhang wong nyanyi mlebu ning kamar mandi Lah iki lho aku ki kon nyeraki bubu Haji ki ning kene kon ngancani. Iya, melasmen lho ora nek kancane. suwe-suwe nek nyanyi gak nek pager ya. Ayo gek dilebokke Mas Bogel. La jepulane rusak-rusu nafsu pokasane kontan manten ragate akeh aku dhewe kang kebanting